ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhibni min amri usra. Pantalaqa mongko padha budhalan sapa Musa lan Khidir. Pantalaqa mongko padha budhalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai iki domir tasniyae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yamsia di tegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase kisike segara utawa pantai. Hatta idara kiba singgo nalikane padha numpak sapa Musa lan Khidir pisapi nadi ing dalem perahu. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kan ketemu Khidir lan Musa. Khorokoha mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ayo qadiru dikse bedah sapa Khidir. Beanik talaa gambare arep ento nyoplok sapa Khidir lauhan ing siji papan. Au lauhaini utawa ing papan loro mindatang safina. Papan dicoplok sing min jihatil bahri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab si angel, min jihatil bahri sangka sisi segara sisi ngisor. Oleh bedah atau oleh merusak divaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balagot sumangsane tumeka apa safina, alu jajak ing tengahe segara. Dinumpak kapal barang ke tengah malah papane tunggal utek kali dicoplok. Sangka arah ngisor. Pokoknya aneh kamane. Kala dawuh sapa Musa, kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa akhorot ta. Ana to nyuwek sira utawa bedah sira ha ing safina. Litu rika supaya nenggelamno sira. Ahlaha ing penumpange safina. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah bi fathit tahtaniyati kelawan fathai ya. Wa ilan warofi ahliya lan rofa'e lapat ahliya. Bagi sebagian kiraah akhorok taha liyat roko ahliya. Tidak mana ni akhorok tanoto nyuwai siro ing safina liyat roko supaya jadi tenggelam sopo ahliya sopo penghunine atau penumpangnya safina. Nah kiraah kita wili tuhri kono ahliya. Lapat kita teman-teman teko siro utawa nekano siro siating perkara imron kang bahaya atau imron kang aneh. Aziman tegese barang gede mungkaron tur diingkari. Ruya dan riwayat napa anan ma'a sak temne banyu kula lihat puluha ora iso manjing apa mak ing sakina. Kala jawab sapa Khidir. Alam akul ana ta ora ngucap ingsun. Innaka sak temene sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuwasa sira maya sertane ingsun kowe ora kuwasa sobron ing nyabari iki perkara. Kala dawuh sapa Musa la tu asibni aja ngarep sirane ingsun bima kelan perkara nasi itu kang lali sapa ingsun. Kofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi saking nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar alaika ing atas sira. Wala turhibni lan aja maksa-maksa sirane ingsun. Tukal lifni tegese maksa-maksa sirane ingsun min amri saking perkara ingsun. Subhanallah. Usron ing perkara kang angel. Masyakotan tegese masyakot. Disubah di dalam kancanan yang sudia kaya ini. Maknane amil ni tegese memperlakuno sirone ingsun dia ing dalam ikilah perkara dia ing dalam ikilah masalah safina atau dia ing dalam ikilah perkara wonten mawon di dalikal kisah bil api kelawan nyepuro wal yusi lan gawe gampang. Fantola kaum kebudalan sapa Musa lan Khidir badha guru jima tak use metune Musa lan Khidir minat safina di saking perahu. Yamsiane hale lumaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idalakia sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir gulaman ing cah cilik. Lam yablu kang urung temeka sapa gulam alfinsa ing umur balik. Ya laku ingkang dolanan sapa gulam ma'asibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'asibyani
Gulaman sing aksan agung kang luwih bagus-bagus sibjan apane wajan wajahe. Barang-barang nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan wong nglakoni barang-barang aneh perahu dirusak. Sane ketemu cacile. Barang ketemu cacile dolanan fakota lagu mongko mateni sapa Khidir ku ing gulam. Ayu Khadiru tegese Khidir. Di anda baharu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing gulam bisikinan kan peso mutajian hale den lumahno. Awit tala auto nyoplok sapa Khidir tau ing sirahe gulam. Dia di klantangane Khidir. Audoroka atau mungkulna sapa Khidir tau ing sirahe gulam bil jidari ditabrak tembok. Akwalun utawi carane mateni iku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nek ana sapa Allah taala guna ing dalem kene difai lan fa'al atifati kang atapno mergo li annal qatla. Krana sakmene mateni iku akibal luki pas bar ketemu atau sak gurine pertemuan. Wajah ida bijabi ida iku qala aqtal tanafsan zakiyatan bi khairina. Aku tahu to mateni sira nafsan ing awa-awaan. Zakiyatan ingkang bersih atau zakiyatan ingkang bersih. Tohirotan tegese ingkang suci lam tablu kang orang temeka apa nafsu haddat taklifi ing atas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf, tapi kiraaten zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Bitasdidilya iklan tasdidiyah bila alifin iklan apa alif. Oleh mateni bigoi nafsin kelawan kampur dosa. Manane lam takul tegese orang tahu mateni apa ikilah nafsu gulam dadi nafsan ing awa-awa. Kowe mateni cacilik sing ora duwe dosa mateni wong. Lakot kita teman-teman teko sira sean ing perkara. Nukron ingkang banget salah. Disukunil kaf iklan sukune kaf wa dhammi halan dume kaf lakot diji tasy an nukra lakot diji tasy an nukura. Mungkaran dikse barang kang den enggae. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam aqulaka. Ana ta ora ngucap ingsun kamaring sira ing anak satemene sira wala tati ora koso sira mayat serta ingsun sobron apane kesabarane. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam akul innaka, tapi teng mriki alam akul laka. Wonten tambahane laka. Alama ing atase perkara koblo kang sedherek iki dawuh. Li adamil udri krana ora anane udur guna ing dalem. Wali hada lan krana iki kala in sa'altu kan saibadah. In sa'altu lamun njaluk ingsun ka ing sira utawa takok ingsun ka ing sira an saen saking perkara badah kang sawise iki. Badah di ilmu roti tegese sawise iki lan tempo fala tusahibni. Mongko aja geman ngancani sira ne ingsun. Manane latat trukni tegese aja ngembaro panjenengan ne ingsun atas ingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Qad balagh ta teman-teman nyampe ana panjenengan min laduni sanging sisi ingsun bitas sisi lantas tit. Mil laduni wa taqi filan taqi mil laduni ngoten. Tapi niku wajah sing jarang. Mingke gale tegese sanging sisi ingsun udra ning udur. Fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limaring ingsun. Pantala mongko budalan sapa musalan Khidir hatta ida ata sing nalikane teka sapa musalan Khidir ahla qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahlul Korea ku Antokia iku kampung Antokia. Istat ama kang kepengin sapa musalan Khidir ahlaha ing penduduke Korea. Kalaba tegese nyupre sapa musalan Khidir minhum sang ahli Korea atau ama ing panganan. Oleh nyupre bibia paten kelan atas nama tamu. Pak Abu mongko padha menolak sapa ahli Korea. Ayuda ibu huma ing yen to namokno sapa ahli Korea. Manggakno cara Jawa huma ing musalan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Pawa jasa mongko metuki sapa Musa lan Khidir dia ing dalem Korea, didaron ing benteng atau ing tembok. Irtifahu kang utahe dhuwure jidar mi'atu dira, niku 100 dira. Yuri dukang meh-meh apa jidar ayang kot iku yen to rubuh apa jidar. Manane yakubu diseparek apa jidar, ayat puto ing to rubuh apa jidar. Mergo limailanihi krana wis miringe jidar. Tembok itu wis meh guling, wis miring. Barang tembok wis miring ning perbatasan Pak Akoma moko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadir tegese Khidir biadi lantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ini lau syi'ta la takhitta alaihi ajra. Lau syi'ta la takhatta alaihi ajra. Niku sami-sami sapa. Sebagian sapa macane la takhitta nak kira kita napa? La takhatta. Lau syi'ta lamun karep sira la takhitta yektine ngalap sira utawa la takhatta yektine ngalap sira wa pikir aten la takhatta alaihi ing atase iki komatil jidar ajron ing upah
Ju'lan tegese opah hai tulam idoyibuna sekiranya ora makui sapa wong akeh ora namokno sapa wong akeh ora manggano sapa wong akeh nang kita ma'a hajatina sepertane hajat kita butuh kita ila ami maring pangan kala dawuh sapa Nabi Khidir lagu maring Musa in khadiru dikse dawuh sapa Khidir bareng Nabi Musa men protes terus dari Khidir hadza firaqu baini wa baini hadza utawi iki firaqu baini iku perpisahan antarane ingsun waktu firaqi baini tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarane sira fihi tetep ing dalem lafaz baini wa baina atau baini ka ido fatu baina uta ido fa lafaz baina ila ghairi muta'addid maring sakliyane lafaz sing ora terbilang sawwaha ngolehno nggih sawwaha kang ing ngolehno apa iki la ingkang ngolehno ha ing ido Pak utawa sawwaha li takririhi bil asfi bil wawi sawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah taala ha iki la idhofah mergo ditakriri karena terulangi iki la idhofah bil asfi lan ka atafno bil wawi lan wawi sauna biuka bakal nyritakno ingsun ka ing sira qabla firaqis durunge perpisahan ingsun maka maring sira kita lima kelawan amil perkara lam tasati kang ora mampu sira ali ing atase mapane sobron apane sabare. Mun kula terang orientis masalah kontroversial Nabi Khidir. Terus kula niki rumono tenan nggih kesane boten salah paham. Nak jenengan dadi kiai syariat niku apike nggih protes. Pokoke nek ora cocok nggih napa? Protes. Niku misale boten saged protes teng fisik tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga proses secara hati. Mana ngaji ini diniati takarruf ila Allah Ta'ala. Jadi kalau orang kepengen suka, orang kepengen populer, soalnya kalau ngaji ini kepengen takarruf dengan Allah. Jenengan dia kepengen takarruf dengan Allah. Kalau jenengan ngantul kulo, mati yo dewi, ngadepi hisabe pangeran gini apa? Berapa? Lebih terakhir jenengan ikhlas ketemu kulo dengan suaraku, mereka ketemu yang neraka. Utawa beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda napa. Nah, iki wae cek. Monggo niku ora ngarep dadi saleh teman-teman mesti kandhani kanca kula terus. Kok saleh teman-teman tapi mari awak nabi sungkan. Jadi maksudnya nak saleh teman-teman kan keluargane ambek para nabi malah ra iso rokokan ra iso bu. Wes penting keluargane biasa iku sing pancet rokok-rokokan. Tangan-tangan iki masuk akal loh. Jadi gue keliru, nah ambisi ini suarga kelas A, aku malah nopo. Mereka kalau nggak nopo, suarga menjadi anaknya sementing konten nopo, tangan rokok. Nah kangen kasih nabi kadang-kadang sowan, tapi itu awal mari nopo. Ini kalau terang nopo, ini rumah orang tenang. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti, dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku diterbirkan ditawani pangeran hak kowe sowan Nabi Khidir apa Nabi Musa. Saya tetap milih ngidolakno Nabi sinten Musa. Iki perlu sampeyan. Nabi Khidir ora kacau iki. Numpak kapale wis gratis. Sekarang kalau tengah segoro raune dirusak. Kalau tak silai sepeda motor, spione napa? Dirusak, dicoploki, dipecah. Karena Nabi Musa protes, arep piye terus dikai gratisan malah spione mbok rusak. Ya, orang belum jawab deh. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Menurut ini sesuai perjanjian Anda tidak boleh. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dia itu roh guru yang aneh. Jebule luwih aneh meneh ketika ana tak cilik dolanan tuwekek mati. Malah parah lho. Mau ngrusak perahu wis aneh saiki malah luwih parah. Protesnya Nabi Musa. Mau wis parah, saiki parah meneh malah luwih apa? Arep piye? Nabi itu menjawab kok. Perjanjiannya agak boleh tanya. Pada melaku-melaku malih terus Musa berdiri di lesu. Ini menunjukkan anak Nabi di Basaria. Bareng lesu teng satu kampung teng Antioquia itu. Caranya jambel-jambel tawa-tawa supaya masyarakat itu memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Terus ditawani mobil pemangan. Di barno ke penduduk kono malah diusir ke dianggap wong aneh. Wong napa? Orang memiliki dianggap teroris, dianggap wong edan, dianggap wong napa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing. Bareng dua beliau mau keluar dari kampung, wonten tembok pagar itu, pagar tembok. Dua beliau pinten, satu sediro sampai 50 meter, sekitar 50 meter.
Iku barang berubah doyong ngoten. Nek Nabi Khidir ku macam rodok jadung ngene Nabi. Ya keramat ngoten terus didorong sakit utang malih. Sakit kenceng malih, sakit normal kembali. Saya ngetokno Nabi Musa yang menungso. Jadi Nabi Musa. Mbok duduk kene medhit-medhit nono tembok rusak mbok dandani. Kudu yo apa maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti, maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi ojo gratis, ojo nopo? Ojo gratis. Ini latakot ta alaihi ajro. Dikon jare apa. Nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah, nak mulang medhit ya kudu nopo? Medhit. Iki cara teori Nabi sinten? Nah, medhit yo ketemu medhit, nak lomo ketemu nopo? Nabi Khidir terus bilang hada firoku baini saat itu wis perpisahan antarane aku be. Lah sesuai perjanjian juga nek wis ora kuat dijelaskan. Akhirnya Nabi Khidir sitok-sitok jelas. Satu masalah perahu. Perahu itu wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Itu ada satu komunitas orang miskin yang menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai. Layak napa? Pakai. Lah rutene praune Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ra ono spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sih perahu. Ya tenan dada mergo sing digarong kok sing apik. Jika malah misalnya mobil kijang 5 di garong sing apik lah sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik terus bajingane. Ya, nanti saya masuk akal ya sing ngomong. Yo macam ngono tenan nanti penjelasannya Nabi Khidir mungkin kalau wacana ayat. Lah soal caci lemong. Iki sing ra kena botir. Caci itu tak delok ning Arab itu sebenarnya gede berjudak mati kafir. Sujudnya orang kafir. Nah, semua kalah, tak kafir kan kafir tenan. Nah, ada bajingan. Mumpung orang kafir, jadi orang kalah tak pateni ben gak rusak dulu. Lha ora kena ditiru. Orang anak coba tekti. Perkara dia koyo ben potensinya kan koyo bapaknya to gitu. Artinya enggak jelas ya. Napa? Timbang ra jelas. Materi lha kok ngene kula tetep kalau kalau ketemu saya bilang tetap. Terus nomor 3 dan ini konco-konco sing soleh, sing kiai tapi marah di pelajaran kono. Jadi marah teman-teman itu dosa. Rugen itu dosa. Soal tembok, nah ini soal tembok benteng, apa? Benteng. Nabi Musa kan keberatan, wong medhit wajib dimedhiti. Kon njaluk apa? Lho iku ngene, aku dadani tembok iku ora krana nulung penduduk desa iku gak. Tembok iku ana simpanan emas batangan wae wong saleh wa amal jidaru fakana libulana ini yatine wa kana fil madinati kanzul lahumma wa kana abuhuma salih. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok ora kelar ngaji tak simpenno emas batangan iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung malah nak melarat teman-teman ora pati oleh mergo nanti generasine terus anak terdiri larat ya oleh kan terdiri. Iku nyimpen mas batangan. Calon gue pembiayaan anak ini selama ini kan kiai-kiai sing toriko itu salah paham memang sana itu kafe tawakal terus jadi ilmu. Akhirnya anak itu kemangsan, kenapa? Anak itu mulai ngaji gitu kan. Lamat batangan disimpan teng tembok. Iku nak nganti tembok nganti rubuh, iku terus tertibak, terkuat. Terus digo mayoran wong-wong itu maksudnya terus penduduk itu tidak penduduk orang soleh mesti dicolong juga malah dengan ditoto berarti aman berarti apa? Aman. Ya aku nyelametno tabungane wong soleh wakana abu rumah soleh ini menunjukkan anak Nabi Khidir belum tapi wong soleh wis kabudut wae anake di rumah Nabi Khidir. Jadi dari ulama-ulama nabung ora kudu mat, ora kudu duwe. Soale kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Soale mondok ora nganti melok dalem terus akhire ora tau ngaji mesti mawon. Mulai bendone gak karu. Kok menawa kalau wong liya tambah pintu. Pokoke melarat teman-teman dosa lah iki. Mulai kiai sing. Kulo yo melarat tapi gak parah. Nah,
kalau nabung no kitab nggak ada yang gede duit, kalau kitab cilik-cilik tuh kita bayangin kalau setiap saat mati paling gak anak di warisan kita. Kan lumayan mengirit kau satu pulau. Rata-rata 1 bulan di pulau tugas kitab. Ya bayang jelas itu sanjuri belanjanya sampean dua anak bujuk tak cukup. Ya pikiran pulau sederhana, ini peringatan di kami jenengan dan ini saya bersaksi di depan Tuhan. Pulau kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program dari budak-budak yang pinter. Selama ini khilaf kita, niru ono tenang, pulau tanggung jawab dengar pengiran. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan, maka dosanya gugur bagi yang lain. Misalnya saat desa kudu ngapal Quran, nah itu orang sing ngapal Quran, sing liyane ra sido desa. Saat desa kudu wong alim, nah itu wong alim siji loro liyane ra wajib. Tapi nek saat desa ora wong alim blas, iku dosa. Mana gue nek kita mesti wong alim to. Ya kelas-kelasan maksudnya tak kowe-kowe cukup lah. Mboten niku tenang. Karena fardu kifayah itu misalnya kados nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Niki ruwono. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing sugih yo ribet ngurusi dunia, misalnya sing di bis 10 ngurusi bis, sing di toko akeh ngurusi toko. Sing melarat yang ngurusi melarate, bedino buruh wae ngurusi nopo? Melarat. Mungkin sing PNS dan bebang ya men sepatunan, celananan, gajinan, bedino kan. Berarti nak ana fardu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim yo kowe iku, mergo tanggam liyane yo kemungkinane telu iku. Sing melarat ibu mbek melarate, sing sugih ibu mbek sugahe, sing pegawai negeri ibu macak. Kan? Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula. Sebagian ku wajib ngalim yo aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku yo kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kulo ora wajib ngalim Gus, pokoke gron sing arep cukup. Lah liyane iku sapa? Iku mau liyane sing larat ibu larate, sing juga ibu. Juga sing PNS men maca-maca kepengin sertifikasi macam-macam, wis ngarep kepengin ngalim. Wong kula nu ditonggo PNS yo bedino sertifikasi sih. Wah ana bedino cepet kitab ora Gus. Ya tak wale. Tapi padha nyeklis stok mah ora bosen. Padha aneh ya tak kok, padha aneh ada napa? Cara aku sampean yo aneh, wong tiap saat ku mati kok menurusi dunya wae, cara aku yo aneh. Wong tiap saat wong yo napa? Dan cara kula jiran yo aneh. Urip ku kan ono masa depan, nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkem ora jelas kuwi yo muni ngono. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Cara dene masa depan kan dunya, cara kula masa depan iku. Wah, yo terus ngono aku kok akhirat. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Nak kowe manjen kepen masa depan prospek ya akhirat murus. Masa depan nanti mau urip ning donya nganti mati. Nah saiki umur 50 berarti masa depan karek 10 tahun. Nah umur suwi. Nah masa depanku selawat-selawat. Nah tak persiapno tenan. Masa depanku ya akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan kita mau. Bon, ini kalau cerita visi sama kan. Jadi kalau sampai tidak bisa berkhilaf fardu kifayah ya kita itu karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suudon, tidak. Memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua orang itu pulau dan biang. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar Ihya atau Bukhari Muslim kan orang. Oh belum sholat birobi. Sehingga kealiman ini wajib. Haji wajib fardu kifayah. Karena sing haji juga hafal Quran ya wajib fardu kifayah. Ana wong alim ya napa? Wajib fardu kifayah. Nah, ana mubalek ora ono hadis iki. Tapi menawa ya rodok napa? Fardu kifayah iki boten boten. Sing ora tak kula ya hafal Quran ngalim. Selama itu kan. Belajar aja niku fardu. Mana kalau katanya nyolati jenazah tengah kampung pulau ni, kiai kita harus ngimami, kiai kedua ngimami. Kalau kan tekong guri, baca mucal. Jadi kalau biasanya kita pak awal kalau guri itu, mau dengan sholat tiga seperti sholat. Lalu kesannya maju mau seperti kifayah kalau nyolati wes cukup, maka kian malah bingung malah ya. Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak nopo. Jadi kalau terang nama lain.
Lah termasuk fardu kifayah ku nahi mungkar. Nak ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qalbi. Itu ono tenan. Makanya man ro'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Jadi kalau kamu punya otoritas bisa mengubah misalnya ingkar maksiat, ya pakai SK, pakai otoritas biyadihi. Fa ilam yastati fa bi lisani. Nah ora ya kandhani. Fa ilam yastati fa bi qalbi. Kalau tidak bisa ya ingkar bil qalbi. Dan sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar karena Nabi Khidir dagem melenceng ya kudu kecangkeman karepen ku piye wong bocah adu dosa apa. Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes malah keliru nek dhewe kudune protes. Ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar enggak. Tetap bener Nabi itu. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong dina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe wancen waras tenan yo kudu. Ora iso kowe terus ana wong dina mateni wong macam yo bar. Jadi kabeh kersane ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani, atimu engkar. Iku ada liga atakul iman. Engkar paling minimal itu lemah-lemahin apa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham ya? Jadi gak iso tentang cerita fikih senajan Nabi Musa keyak-keyak, tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten. Ini jarang yang berani menjelaskan ini. Rata-rata kiai malah idolanya Nabi Sinten. Itu kesalahannya Nabi Musa kalau kiai raro ngaji, itu ditoplat keliru. Nah, paham ya? Tetap benar Nabi Sinten. Nabi Musa, Nabi Papa Nasa, pengkaruan Ulul Azmi. Umpama Nabi Khidir lebih hebat, tak yang Ulul Azmi juga Nabi Musa, tapi Nabi Sinten. Itu orang kamu. Bukan ada nama. Lah syariat Nabi Khidir bener tak cilik sak donya dilubesi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi kira usah muji-muji Nabi Khidir teman-teman. Masa kalau berarti dia mau Nabi Khidir Allah bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar dan jelas syariat kita persis syariat Nabi Musa. Matur amin kemungkaran kalau gue jiru. Ya, di fa'ilam ya tadi, fa'ilam ya tadi, terus balik nggak tahu. Lah terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini orang orang Gus, misalnya uang dino, uang mateni, uang korupsi, uang maling, itu dikandani gak mendung. Didongak ning ati ya ora mendung, kan gak ono gunane Gus. Kowe goblok, namun ora ono gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari, minimal hukumnya haram tetap jalan. Misalnya begini ya, zina mulai Nabi Adam nganti kiamat ya. Tapi ketika orang nakal disebut lonte BTS, minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal ada lolan lurah ya rapati jadi. Cara pengurus takmir ya rapati pan. Tapi nak sak donya itu kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane dunyae mbek wong zina, karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komen. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar itu hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nek ora ono sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk, lama-lama tidak digetah. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi tobat. Tapi hukum kan tetep. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak karo tak protes Nabi Musa menang malah paham ya? Ayo saiki sing kiai iki dolan Nabi Khidir kudu tobat lewat penjelasan saya ini kudu napa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa sebab. Jadi dua Nabi ini berkongsi terhadap pembunuh. Tapi nak orang yang ingkar kan hasil orang dialek, ana napa?
Mereka dari Nabi Khidir, tak inceng dengan Arab, jadi itu kan kabeh, tadi apa yang cilik, generasi itu. Nabi Musa terprotes. Kesimpulannya kan, iya Nabi Khidir bisa nginceng Arab, bagi seorang nginceng Arab, ya usah melo mata ini kan, mereka Arab caketan. Nabi Khidir wani mata ini mereka caketan, itu era mau ditokok. Orang Arab caketan itu satu, satunya. Jadi kalau terakhir, Nabi Khidir mau cai kutok, liane orang. Itu penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang yang kari barang ganti. Dia bukan yang kari barang apa? Ini geleng-geleng tenang. Mulanya tentang riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha Ta'ala layan jiru barokatal arti, hatta layu kola lidolim antas dolim. Allah lu bakal nyabut barokai bumi, nganti wong dolim ora diomongno napa. Jadi kamane orang koruptor, betina bangun masjid, bangun madrasah, sesuai darah uang ini orang baik, karena penting bangun masjid dan madrasah. Itu entah baru kayak bumi apa. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang, uang korupsi itu tidak miliknya dia. Kalau dikembalikan ke masjid, ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang, wong tidak. Karena orang maling nggak enak, anggrek ning tangane dia bawa bayar, misalnya uang maling mata, datangan dibang masjid dari penyumbang, tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sedekah itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh, baru disahkan dia sedekah. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah. Nah, uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sedekah ya tidak sah. Ya, tapi nak kalau ngalim sing ngomong ngeten yo, wong soleh-soleh sakit ora kelar nyumbang masjid. Karena masjid nyumbang masjid dulu ini disambut-sambut ini wong baik mengbana masjid dan bana obetan bin dan awale hadis man bana bodoni bana obetan bin nar. Dibangun apa? Oh, dia tidak pernah punya. Bonus ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar kaya Nabi Musa, malah hukum jadi kacau kacau. Jadi api Nabi Musa kita kopro. Paham ini penting kalau aturakan. Buat itu yang masalah hukum fikih. Terus yang menyangkut gizinya tadi. Kalau terusakan ini. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua ada bulannya. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya ada contoh yang masyhur. Kanjeng Nabi ini teng Mekah 13 tahun. Eleng-eleng 13. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Badan itu dipindah kalian sahabat Ansor. Diminta ke Yatsrib yang kemudian menjadi nama mati. Setelah di Medina 9 tahun, namun biru tahun ini kita 9 tahun, Nabi pun kemari kalau Jinawi. Walhasil wala-wala cerita tahun ke-9 itu Nabi umroh, haji. Haji sukses, karena tahun 8-7 itu sukses jadi suruh Hudaybiyah, tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik, karena beliau memang asli Nabi. Ini rumah. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam tempel wong Ansor, bagian dari orang terus dikekno anak familine sing Islam anyaran. Islam napa? Jadi misanan-misanan Nabi itu ada yang dikasih 1 contoh, dikasih macam-macam, pokoknya dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja sedekah ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini enggak. Kemana nak perang aja aku, nak panen ini kerabat Imam. Jadi nak bahaya begitu, tapi nak asik ambil nopo. Tapi sahabat Ansar orang muni Nabi muni Amar Rojul, jenenge wong ambek keluarganya ya luwih mihak di bangke kita. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi. Soal hasil ini contoh bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansar dikumpulkan semua kata Nabi, kumpulkan semua sahabat Ansar, yang muhajirin jangan. Itu dikawal segini kubah, satu kubah tengkemah. Kalau ada orang muhajirin mau ikut di stop, jangan, ini khusus orang Nabi. Nabi pidato itu harus sekali.
Kata Nabi, ya Ma'syarul Ansor, apa betul kalian mengatakan demikian? Terus kata orang Ansor yang sepuh-sepuh, Amadu ahlamina apalah. Kalau kita-kita yang sudah tua, yang senior tidak. Tapi nak sing nom-nom dia kan Nabi. Kita-kita yang senior tidak, tapi yang nom-nom. Terus Nabi itu lucunya gini, bilang gini Nabi. Kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nah, gue kepengen mojo, nah aku tak warai. Beliau kamu bilang begini. Dulu kamu Nabi Masrujan, orang yang ditolak di Mekah. Terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi. Dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya apa? Nabi ini jauh ini yang paling mengenal. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Kertas ini, wedus. Ya wedus, omongnya unta, ya unta. Sapi, semuanya unta, wedus. Ama tardona ajar ji'anna subisyati wal fa'ir wa tarji'una amtum birosu. Wong-wong tak ada wedus terus mulai, tak ada unta terus mulai. Kue pun untuk aku, kue milih untuk aku untuk wedus. Kue soal paling senang, dia milih untuk jenengan dibantu apa? Nah, itu wong-wong Mekah itu ternyata Islamnya Islam mu'alaf. Jika ibu terus mulai, jika ibu untuk mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasul lagi sadar. Ternyata Rasulullah itu menghadiahkan dirinya untuk orang nopo. Sementara wong Mekah untuk nopo. Ada saya kira wong tok haji, wong Mekah untuk juga itu turunannya wong Mekah yang bisa nopo. Ada wong Mekah oleh teman-teman itu rapati itu. Sebagian turunannya wong-wong untuk nopo, orang Medina untuk nopo, untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu masyhur hadis. Amatar dona ayar jianna tu bisyati wal bair watar jiura antum birosul. Malah kalau di pengalaman kalau mana kiai di pengalaman, jangan dalam mana kiai kadang juga perkara ini kiai nanti tamu PNS atau ngomong Islam ajaran itu jarang enak-enak. Yang mata dalam modal puluhan tahun namun untuk koretan, bagian sono kok koretan. Kadang juga pasti untuk mangan ya. Kadang jandal juga Islam ajaran bisa mungkin Islam mulai cilik orang apa? Ya bebas ini. Nah, wong-wong itu Islam ajaran arah bisa murah seneng dia. Nah, wong-wong untuk pakanan gue untuk aku, begini tak ulang gitu. Tapi dari santri nakal-nakal, tapi urutannya pengen mangan bang ngaji betina. Urutannya pengen mangan enak ngaji betina. Lalu dia ini yang kode deh, tak jadi dia ini apa tiru nanti, tak jadi. Tapi urutannya saya juga kepinginnya tahu, mangan ngaji betina. Tapi itu ada filosofi, ada apa? Jadi dulu orang Mekah tadi kita dunia Natul Ka'bah. Ngamu Hajar Aswad di bisnis no. Dia nggak bayar uang akeh, waktu mati uang nopo. Mana kalau nanti kita melatih dia, dengan uang alim orang seneng urip di Mekah. Padahal sholat yang Mekah dari kaji Nabi ke Albi sholatin, jadi sholat di Masjid Haram itu fadilahnya podo karo sewu sholat yang liane masjid. Kalau kita nanti diprotes kiai ngoten. Alasannya jenengan nopo, kok biasa nih. Maksudnya di biasa mawon di Mekah. Yura biasa anak sholat di masjid Mulan, di masjid Mekah, aneh-aneh. Betul alasannya no. Ya alasannya gampang. Sing ngendikan iku uripe rane Mekah. Sing ngendikan nak sholat di masjid Haram padha karo 1000 sholat ra kanjeng Nabi nggih Gusti Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, uripe nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan melok nafsiri ngono. Iya sing ngendikane ora manggon Mekah. Aku wong alim ora tak warai ya. Aku ora wong sing ngendikan wae ora manggon maka oleh menafsiri oke koyo-koyo apa durung ning apa lho kan Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah paham ya dadi fadilah Masjid Haram ya utama tapi ora kabeh diwak-diwak no lan kula gak ada itu ini mungkin kiai-kiai seneng itikaf Masjid Haram peringatan memang afdal ya dibanding teng masjid mriki ya afdal memang. Tapi di bangku utangan gak ada tinggi jiwa. Kulon itu ide eleng, cerita tentang kitab Hayatus Sahabat. Sahabat itu banyak yang hidup di Kufah, banyak yang di Armenia, yang sekarang jadi Bukhara sama di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang tengah kawasan Budi.
Uni Soviet. Teng Turki termasuk Uwais Al-Qarni teng Budi. Turki dan Turki mun perbatasan kalian Budi Eropa. Terus wonten sing temangsang untuk Maghribi di teng Budi Maroko teng Budi. Maroko nek cara apa napa? Maghribi dari wong Jawa di sing ora wong Maghribi jenis Syekh Maroko. Maroko sing itu karan besi bila-bila teng Budi. Parang kriket ini. Dari lomba mancing, lomba apa? Wong iman harus ditotokno mbek napa? Mancing. Kalau minatnya jarang juga, tapi orang perkara kasus mboten niku bentrok. Saya magrupi piye oleh lomba piye. Niku disurati dari Sayyidina Umar ini peringatan tenan. Niki ilmu, ini dawuh Sayyidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan kanjeng Nabi kundur teng Madinah. Bencaman bangga dadi wong Yogyakarta, dadi wong Rembang, dadi wong Timon bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaknya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufa. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman. Dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kasus Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, yang Mekah apa? Ini disunati. Apa kamu tidak kangen? Tawaf di Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah di Masjid Haram. Kok malah melancong tuh di Eropa. Lucu, jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat, bukan pulau. Sahabat soleh yang asal di Gunawan. Jawabnya, ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena. Dari kita ini tahu betul ganjarannya itu waktu kayak apa. Ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa. Kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi. Sunnahnya Nabi itu mulang. Kita yang paling banter aku ning Makkah ini ibadah itu. Tapi nak aku ning Armenia, ning Azerbaijan, ning Kufa ibadahku nasrul Islam. Dan nyebarno Islam ku gabul ambiya. Ciri khas Nabi nyebarno Islam, nyebarno mulang. Orang-orang ciri khas Nabi ku toa. Paham ya? Mboten kok pepe kula jenengan ra kaji terus mboten perkara niki perkara. Lha mergo kula mesti ngomong lho nggih, kula kan yo ora potongan ra kelar kaji. Kula nggih nate tua. Kula nggih nate umroh tua teng Multazam nggih kula tuwa namung ngoten. Wonten Multazam namung Gusti pokoke kula kepengin marisi nabi jenengan niku mulang. Cuma nabi jenengan nate tua lha niki pun kesampean kula pun nate tua, tapi mau nate tok ora sering. Wong roh kabeh kan nabi kaji ping pira? Bisa. Kalau mau kaji bangga bolak balik, orang sing ngendikan kaji ini mau bisa, mana-mana. Aku jarang juga, kaji Nabi kaji ini. Ini mau kaji bolak balik, nggak bangga niru soal sing kaji Nabi kaji ini. Uang ngomongnya itu butuh nyali loh, tapi kalau tetap tenang ngomong gitu. Betul nggak tadi penting kolaborasi. Nah, sampean aja umat Nabi gitu kan ya. Tadi sampean ngaji sunnah Nabi, sunnah kok ke sunnah Nabi. Kepengen kaji rakyat sampean tempat ke sunnah Nabi. Jadi itu sampai pepeh gue kelar kaji, kelar tua, seakan-akan sunnah Nabi itu tua. Sunnah Nabi mobil banyu. Kalau senang cobaan dari sunnah Nabi, Abu Jahal juga, Abdullah bin Abbas. Karena ini kalau roh dialek sahabat itu. Salman Al-Farisi maget teng daerah Kufa. Abdul bin Mas'ud yang ahli Quran di teng Kufa. Padahal Kufarian Babylon daerah kacau, daerah Abangan riyen. Babylon daerah apa? Abangan. Iku saniki dadi Irak, iku riyen napa Babylon. Itu banyak sahabat sing bangga urip teng Makkah. Dan ini nyurati sahabat sing teng Kufa. Isine suratnya ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Buat sampean kembali ke Mekah, karena Mekah itu al-ardul muqaddasah dari bumi suci. Disurati mana ke sahabat yang dakwah mau menyebarkan Islam ning Cina ning di surate lucu. Ilamu annal ardul lam tuqaddasah. Dan kowe kudu roh bumi ora iso nyekno wong. Abu Jahal yang Mekah, Bulham yang Mekah. Samane ora iso pepet bumine suci terus nyekno wong. Lah nek ono wong Mekah ra ono sing kafir. Wong Abu Jahal yang Mekah, Bulham ini itu nyucakno hati, wah akibat blok. Akhirnya, ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufa, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan.
Mergo ngoso wis anut sunah Nabi lewat mulang, lewat napa? Ana grono wong alim iku rata-rata biasa mawon semangate haji umroh. Ya, agak semangat teman-teman ora pati napa. Tapi yo ora usah melo-melo begini hukum. Tapi ini harus saya jelaskan, ben kiai-kiai di kira kelar haji tetap semangat. Itu ya dalam dinge sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting banget. Namun ternyata rusak. Mungkin sama pikir. Umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam ke Azerbaijan atau Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Memiliki Mekah penerbangan 10 jam. Pinter 10. Gara-gara sahabat nonton sing ke Cina, terus ono sing tersesat nang Selat Malaka, akhirnya temangsang nang di Aceh. Ono sing temangsang tok Kamboja, tok Bagunan Cempor, tok Rawabi, tok India, terus akhirnya silang-silang ana akeh sing kabeh wirunge ilang perkarane silang-silang ibu-ibu mesti Cempor. Wah, ta tiang-tiang alim kuwi kuwata sing saking ibu sekolah cara bahasa Habib akwal-akwal. Ibuke Sarifah kuwi silang-silang wae. Jadi menurut sejarah di kasus tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Jadi itu ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Ini wonten sing tersesat di Selat Malaka, terus akhirnya jatuh di Kamboja. Di Kamboja terus walhasil wonten sing teng Aceh. Makanya saya Yusuf Garros ini rata-rata sejarah darah ini murid itu Sayyidina Ali. Terus murid Sayyidina Ali pertama yang masuk ke Indonesia. Terus Wali Songo. Wali Songo nembik tahun 1500 nomor 1400 akhir pokoknya abad dimulai kita dapat ini. Mulane sejarah Sunan Ampel niku rampun teng Jawa mun kata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel dhe bapak jenenge Ibrahim Asmorokondi, Ibrahim Samarkandi niku tiyang Tuban. Niku tak desa kalian disane bapak kula. Berarti kan derenge Sunan Ampel mun enten Islam teng Tuban liwat ape sinten? Sunan Ampel iki Ibrahim Asmorokondi. Ya bae Sunan Ampel di Pondok Tengah Aceh. Riyen darani teng Pasai teng Budi. Ya pun tiang alim itu mergo riyen zaman Sayyidina Ali niku pun wonten murid Sayyidina Ali sing urip teng Budi Aceh, Sumatera Barat. Paham ya, itu sama itu. Dan itu semuanya merasa ikut sunah Nabi, mergo nyebarno. Ini dia kata kiai radhi dulu. Ana wong di tonggo ra kiai kelar kaji ngaku kiai ora kelar. Nah, kiai ra kelar kaji ku wajar, sing ra wajar ana kiai ra mulang, itu lagi ra wajar. Eleng-eleng ana kiai ra kaji niku wajar. Sing ora wajar ana kiai gak sifat dasare Rasul namung mulang. Ya sifat dasare Rasul nomor. Nanti itu sifat Rasul lah sidik amanat tablek nyampe no ilmu. Sampai anak ilmu mulang nopo mulang. Mulang sidik amanat tablek nyampe no. Orang sifat wajib Rasul sidik amanah kaji doa benar. Ini penting kalau aturakan. Jadi kaji tetap perlu ya. Kalau buatan mengkiri kaji tetap perlu. Tapi ojo dewa no sandure wajibmu. Paham ya? Ojo dewa no sandure wajibmu. Karena ngomong sing dalil, tapi kaji ku dalile perdu ngene-ngene Gus sekolah Rasulullah ngene-ngene. Lah masih tolak ilmi fardhu lah ya sekolah Rasulullah lah jol berdoa ayo malah. Nang golek ilmu perdu dawuh dinten. Ana sing dalil al-hakim mabrur la salah jajak milajana ku dalil BRI. Sing ono spanduk haji mabrur oleh ora ono walase kecuali ya saiki sing marat-marat gawe spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah ya dakolal jannah padha ae ngono ya aneh-aneh. Lah saingan spanduk ya partai-partai miskin ge spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah. Perlu ditambahi dalam kurung gak kaji lah. Boten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silakan pakai dalil al-fadhil mabrur dari lalu jajan ulang. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak ada kolal. Jadi gak apa-apa mam tulis ganti gubernur di nak musim haji tulis mangkola ada ini kok ada kolal dan podo wae ra kaji lah. Yang buatan ben imbang. Dan tujuannya ulama rahmatan lil alamin, di alamin sing kelar kaji, sing boten kelar.
Ini penting kolaborasi gitu. Terus pulau yakin, endo yakin haji dia wajib dia. Tapi dari awal manis tato ilaihi. Tapi nak masalah gula ilmu orang catatan orang nih haji. Tolakul ilmi fardhun manis tato ilaihi bila orang soalnya malah kaji nabi ketika ekstrim. Tolakul ilmi ku minal mahdi ilallah. Mulai urip bercepat nganti mah. Mana kalau nanti saya ini jadi Cina, berkotolak beli. Ini zaman orang alim orang Cina, ya orang sombong paham gitu. Orang orang alim orang apa? Kecuali boleh lah, mau ngaji jembingan di lumayan, namanya jangan nabi. Orang pulau dengan ngalim itu apa? Sampai orang alim orang apa? Orang Cina. Tapi lumayan belum ngaji. Tapi ya asal tidak niat dari istri. Karena tadi itu tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah gitu, kalau niat ya tapi kita sayang dari masalah ibadah atau gitu. Dari masalah gitu kok. Terus Nabi ya punya sisi kontroversi gitu. Jadi, tapi setelah dijelaskan masuk akal, ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk orang-orang Yatsrib, orang Madinah milih untuk sinten. Dan ibu pulau sing harum ya, ini rumah Allah tenang. Saat Nabi di Mekah itu pening ya, agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat, karena Nabi sudah umur 62 tadi. Ketika pening itu, ada sahabat yang di dekat Nabi itu di Mekah. Mendengarkan doanya Nabi itu, Allahumma inni a'udzubika an amuta biha. Ya Allah, saya ini berlindung dari engkau supaya tidak mati di Mekah. Itu sahabat itu janggal. Oh, iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabur temudi. Kulo niku nate neliti kulo selain tentang kitab-kitab sing kulo sinau niku kulo nate umroh. Semua ritual haji ini kurang teng Mekah dan kecuali Arafah. Ya Arafah niku kan teng perbatasan atau sipun Arafah kan pokoknya tidak sampai Madinah ngeten mawon ya cara gampang. Kududul Haram itu kan sekitar 25 meter per 25 kilo per tahun. Segi sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari Mikot, misalnya dari Medina dan Berali. Nah nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ibadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina. Juga waktu tembudi tidak nikah. Pokoknya Kududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah. Dari Ka'bah. Padahal Medina itu 460 kilo. Kalau ada di Medina itu kalau tulisan resminya bisa 460 kilo. Mohon rumah tenang. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nulung Kanjeng. Itu hebatnya Rasul. Mulane tiru jadi wong gentleman, jadi wong jujur. Umpama Rasulullah kok kapundhut ning Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah, plus Rasulullah sekarang areanya kan Mekah. Berarti kemarin Nabi ra sempat bales jasane sahabat Ansor. Wanu kula tani terang, kula pas teng rodo nang ya Rasulullah. Jenengan ten gentle tenan. Lanang tenan. Dijasani wong Madinah ge kapundhut teng Mulane iku sirine kena apa Nabi naudzubillah nek aku mati ning Mekah. Mergo nek Nabi kabur ning Mekah iku entek Madinah karena ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Plus sekarang Rasulullah bisa rekno teng Mekah itu selesai Madinah di kota mati. Tapi Rasulullah jentul karena jasanya orang Madinah. Beliau adalah ditektir kabur teng Madinah. Sehingga disayangno Madinah. Makanya acara di Madinah itu yang nomor 3 ya namun ziarah Rasul. Yang Medina di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Medina. Juga tidak mungkin orang umroh tidak ke Medina. Dan itu ternyata saudara Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan. Padahal masalah ajal kan tidak ada yang tahu. Nabi sempat pidato al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip yo bela-bela ni gue. Kok aku mati yo ambek gue. Waktu sahabat Ansor semua mergono isyarat berarti Nabi nak kabudut jadi lebih tenang. Tahu saya haji wada beberapa bulan, kila sekitar 6 bulan, kila 8 bulan. Makanya ada sampai setahun. Terus Rasulullah apa? Dan ini bawa tenaga model tongkol tapi milik gua habis manis depan apa?
Itu. Rasulullah boten tipikal. Sebab itu ketika sampean muji-muji berlebihan, sholat di masjid haram, kalau di sholatin ya itu ya dawe Nabi. Tapi Nabi jambak sing dawuh ya ora urip ning. Jadi ora usah berlebihan. Berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawe Kanjeng Nabi dan diulang-ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang. Makanya Sayyidina Ali nanti waktu mulang sampai ngoten. Anak abduman alamani walau makan wahidan. Aku siap jadi buruai wong. Saya mulang ilmu senajan tahu. Saking mulai dewa-dewa no jenenge napa mu. Sampai Sayyidina siap diberbudak wong sing mulang tak. Tapi ya jadi semua aku sing mulang pirang-pirang pura berata memperbudak kowe kok malah. Kowe kiai anyaran ambil mereka. Artinya itu tingkat betapa Sayyidina menghormati napa. Ini kadang tiang-tiang mulai bermati, so umroh, so macam-macam, ya aneh. Gitu loh. Tapi orang apa-apa, serang alim orang umroh malah untuk ganjaran apa. Itu maupun dewa-dewa, tetap itu semuanya di bawah mulang. Di bawah apa? Kontrol, pada akan bisa takwilani dan berpikir. Amat Safina, anakku utawi perahu, itu fakarat mongko nopo Safina, itu 5 sakina, kebibiro-biro miskin, asrotin kan 10. Ya malu nakal podo kerja sapa masakin fil bahri ing dalam segoro. Oleh kerja dia kelawan manfaatno Safina. Muajaratan hale den sewakno, muajirotan hale nyewakno lah maring Safina. Solaban krana golek ilil kaji maring penggawean. Kena apa perahu mau tak rusak, mergo perahu wae miskin-miskin dienggo kerja. Para tu mongko ngarepno ingsun anak iba yen to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing Safina. Wa kana lan ana iku waro agum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa wong akeh ama magum to ngarepe wong akeh alana ing saiki sapa sing ana malikun sapa raja kafirun kang kafir ya kudu kang njupuk sapa malikun kafir kula Safina ing saben-saben perahu solihatin kang layak dijupuk korban lawan digasap to dimaling. Jadi kamane ana sepeda motor akeh kowe nyileh lan ana bajingan akeh kowe sepeda mbok rusak sik ben ora bajingane ben boten tertarik. Iku sirine kena apa praune dirusak ben bajingane boten apa? Tertarik. Lan kena kepen tertarik ora menarik yo kudu mau dadi wong elek ben ora wong sing napa? Area atau matian ora ono napa? Tertarik. Nasbuhu tena sapi lapat wasban ing alal masdari ngatasi masdar al-mubayyin kan jelas nolina wilasi maring pernane juga. Lawa amal gulam wanapun sing bocah sing tak pateni manufakana mengko sapa abdul bapak loro ne gulam mukmin ini mukmin karone. Fakosina mengko kuwatir ingsun ayu diko rumah ingin toneng gelamno sapa gulam rumah ing abawa iki tuyana ing kesesatan wa kuflan ing kekafiran. Cacilek mang sampean ditebir kafir. Nak nganti gede dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik gede-gede yo kafir dhewe. Yo kafir no bapak boy. Fainalu kama fil hadis bi aten cetak sapa cahile o kafiran kale kafir. Walau asal orang mono urip sapa cahile manglang arga rumah. Yektine nang gelamno sapa cahile rumah ing abawaji dari ing kono-kono kekafiran. Di mahabbati makrono banget senengi bapak lorone wong mau lalu maring ulang. Yang tadi ali anu sapa abawaru ing ulang. Si dari ing dalam kono-kono kekafiran. Arab nama Arab lah ingsun ayub di rumah ayub di rumah itu ganti sapa Allah taala rumah ing mukminai bitasdid ayub di rumah wartakfir arabna ayub di rumah sapa rabbu rumah sapa pengirane ulama ini peran ing luwe apik ing tinimbang ulama apane jaratan kaapiane salahan tegese kesoleane wa tukon nan ketakwana nek akiyun wong sing takwa nek tukon niku sifat takwa kados wong wong sugih nek lan sifat apa solahan tegese kesolehan waktu kon ketakwaan. Wa aprobalan wis parek mini sangking wa aprobalan wis parek. Khairam min sangking kersane Allah apane Rahman Rahim iki kulil hak Rahman. Wa dzamira Rahman. Rahmatan tegese sifat kasihane wa ya rahmai wa albiru baguti biwali jadi lan wong tuwa ning bulan. Pak dalam rumah mongko ngenteni sapa wa taala rumah ing ikilah wong tuwa loro wae jariata ing dalito. Tajawat kang kawin sapa jariah nabi ing nabi. Kawalan termontong lahir no sapa jariah nabi ing nabi.
Mulane ini peringatan di jenengan sing dados naskah, ketinggalan jadi bapak sing saleh, nah ibu sing saleh. Sehingga umpama anake jenengan ape ditetir kafir wae delalah ditetir mati. Mergo kuwatire pangeran nak nganti gede malah bahaya. Namanya pangeran memilihkan yang terbaik. Lah saiki akhire dhewe anak wedok, malah saya wedok emang urip dirapi. Nabi. Jadi akhirnya orang itu dia anak putu kafir, malah dia anak putu nabi. Mereka pertimbangannya saya begitu. Maka anak asbawal mukminah ini mereka pertimbangannya bapak ibu wong ape. Sehingga malaikat dalam manikiani kamane. Mereka bapak ibu wong apa? Bapak ibu wong ape malaikat gak tertarik manikiani. Bapak ibu tertarik apa? Pada mengkonusi oleh Allah Ta'ala di sebab nabi umatan ini. Wa amal jidaru anak pun tembok mau benteng. Maka anak mengkau anak jidar itu ulama ini berbeda cilik loro yatim ini kanyaten karone di Madinah di dalam Madinah. Wa kana lan ana itu tak karo ana ing sore jidar apa kanjeng apa emas batangan. Manane malun nek sedonya mas kulon kang den simpen. Ing dapen saking emas waktu dojen lan slopo. Lengeleng ben dadi kowe nyimpen taurung emas kanggo anak putumu iki. Dadi nek bapak tenan nyimpen apa? Mas jatah sing diwarisno anak putu nggo ngaji Mas. Boleh tembok sing tinggo nembok wau ape boleh mulai diurusi Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir ngregani bapake wong napa saleh. Lagu mah gede ulama ini wakana ana sapa aku masope bapak loro ne ulama ini ku solihan saleh. Pahakido mongko jogo bisolati di anfusi mawali. Pahakido mongko jogo sapa ikilah Budi fahami itu kan, buatan wonten hadis sih, wonten hadis. Fahami itu, apa fahami? Mestinya buatan usaha alim, fahami itu bisola. Fahami itu, wakana abu ma sorika. Fa itu. Nah kalau itu seneng rasa alim mestinya. Buatan ada naskah sih, buatan ada hadis. Wonten ali Kristen iki. Sausé kok wonten ali Kristen. Itu aware mung sakit wonten ali wis ya. Fahafizo mongko njogo, fahafizo bisolati iki. Fi anfusi ma malihim. Yen ngoten mau. Fahafizo mongko njogo sapa musalam kibir bisolati sebab saleh bapake bulan. Fi solati sebab saleh Abdi bapak ulama abdi hima si ansiama ing dalam awak dewi ulama ini wa mali hima lan dunyane ulama. Dia nak pulang rujuk atau sakit mawon tapi itu di luar konsensus di luar. Pokoknya ngeten iki gara-gara bapak soleh Nabi Khidir Nabi Musa itu njogo cah loro wau, yo njogo dunya. Para sama mengertakno para suka pangeran sira ayat dulu. Yang to nyampe no sopo ayam dulu, yang to tumeka sopo ulama ini, asyuk daruma, umur baleke ulama ini, ina tarus dihima, tegese tumeka pintere caloroa. Jadi kamalane tembok wau ditoto, ben nak gede, sing juga ya caloro iku, ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu ndak pati baik. Kamane Nabi Khidir dadi panitiane Gus, panitiane anake tiyang soleh. Wes tak kerja. Ya, tapi yang mau ke sanate wong soleh nyimpen emas. Lah nek nyimpen emas Nabi Khidir dhewe ra duwe kan ora iso. Paham kan? Jadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meteli, paham kan? Jadi masih wis ana, paham kan? Nabi Khidir mau manitiani yo. Yo. Nah, saiki ra ana Nabi Khidir wong kira wali yo disimpen ning kan. Tapi yo jake-ake pokoke semua teman-teman pokoke kira-kira anak mondok iku ora usah ya rasa melang dalam lah minimal butuh zakat atau apa. Repot tenan yo mungkin sakit. Yo coba parah pokoknya yo sesuka teman-teman tapi yo cuma tahu. Ini jelas ya, ini jawab ulama. Iki nunjukno nak wong soleh nyimpen dunia itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang soleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Dan buktinya anak warido ketika wong dolim dikon manitiani Nabi Nabi. Itu bukti bahwa Allah ridho ketika orang soleh nyimpen dunia. Andai kan Allah gak ridho kan boten ngutus Nabi Khidir kan ngurus. Paham ya? Terus ini
kiai-kiai sing milih hidup ekstrim mau nyimpen dunia teman-teman itu gitu. Yo cuma merasa bener teman-teman minimal itu kita ngerti lah ada wong soleh yang nyimpen emas demi anaknya ternyata diridani Allah. Sampai ketika wong soleh itu mati, dunia ini dijogo Nabi Khidir iki. Maka dunia ini jatah anak. Ya jatah Allah. Anak. Para jamu kebersama sopor buka ayat dulu asyid doma. Wae takrija lan ngentokno sapa ulama iki kan dalma ing gedunge atau bangunan atau simpenane ulama iki. Yo kanjeng berarti yo masih akan tenan masih koyo gudang. Ya sudah tenan ya itu. Ya kanjeng wae katangan lho kan. Ana sak gram mbok tanam lho. Hilang dari robe napa? Hilang. Mungkin istilah temen iki nganti kanjeng saya lelek kanjeng artinya gedung ya. Ya tak botol lah minimal apa? Ya pokoknya nganti ra ilang yo nganti kena digoleki ya minimal tak piro kan? Sapa to? Ya sak sedo kena digoleki meneh. Pokoke sak gram lho kan. Ora kena digoleki, ora kena apa? Ya tapi intine ngoten nggih, nyimpen donya kangge anak niku asal. Umpama ora oleh berarti Nabi Khidir ya ora ngarep diutus pangeran jadi panitia. Tapi syaratnya soleh, demi kesalian, misalnya kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Tapi nyatip, ben anakku kelar mangan, ben anakku sebenarnya gak kelaparan, pengiran tersinggung. Waduh, surat disimpan nantinya, bisa nopo. Pitik, surat tabungan, bisa nopo. Aneh-aneh, wong khawatir ramah anak-anak. Ini keliru, pitik, tetap bisa nopo. Bisa mangan itu gak prestasi, juga pitik, bisa nopo. Anak-anak bisa ngalim itu prestasi, juga pitik, bisa nopo. Ngalim, bang. Ngeleng-ngeleng. Nah, dari Imam Ghazali, wong kok bangga iso rapi. Dari sapi wedhus celeng pinter. Lah wong bangga kok iso mangan, pitik tebu luwih doyan. Nah, bangga iso ngaji, muga wedhus ra iso. Dadi bangga wae ambek ilmu sing kewan ra iso, ngeleng-ngeleng. Kawin kewan iso, mangan kewan. Lan kok bunyi tahajud, mergo pitik ra iso napa. Jadi gampang. Jadi kowe nek ben duwe kasta kemanusiaan, yo duwe sesuatu sing kewan ora. Buang kok iso mangan iso kabeh. Yo kalah mbek pitik. Pitik malah kawan. Aneh-aneh. Bangga iso ngaji. Kok pitik ra iso napa? Antara tewaka anak Abu Rumah. Sorry. Jadi maksudnya dunyane wau kangge kelangsungan kesalehan, kangge kelangsungan kesalehan. Rahmatan korona jadi rahmat mirrobika yang pengiran Islam makmul anda amalan kang amal lagu makmul apa aro dalam kata roh. Dan ini nunjuk lagi Nabi Khidir itu rakan jinus. Itu kalau berani malah Nabi Khidir rakan jinus karena terakhir beliau bilang wa ma fa'al dulu an amri. Aku ngakoni ini orang karep budi. Jadi Nabi Khidir baleni nala ra iso ngono. Jadi baleni orang apa? Jadi misalnya orang cah cilik di luar cah wau sing dipateni wae lho, misale sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar, kok Khidir tak takoki. Niki dipateni mboten ora, mergo tugasku ya ngurusan apa. Jadi alhamdulillah ilmune terbatas sesuai napa tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa. Mung dene dhewe ngakoni wa ma fa'alhu anak. Jadi aku ngakoni iki ora karepku dhewe. Wa ma fa'altu lan ora nglakoni ingsun ing maju kira emat sing perkara dikira kang disebut apa ma min khorqi sapi nanti saking nyuwek prau wa qablil ulami lan mateni cacile wa iqamatil jidari lan jesukno tembok aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe ikhtiari tegese ikhtiar itu gal bi amri ilhamin dari lan perintah ilham minallahi ta'ala sing Allah ta'ala. Dari kalau dia mengkono-kono kabeh takwil lumah takwil perkara lam pasti kang ora nganggep kuat sira ora kuat sira ale ngatasi ma apane sobran sampeyan yuqalu isto awas atau di mana atau tapi ya kamu kayak dalam iki amalan perkara kok kang kudu ada jamono sing ngumpulno dalu kowe ini antara dua wanu atan den warna-warna bali ibarat di arab tu ing dan lafaz fa'arad nala lafaz fa'aradna Pak Jarok buka nama Pak Roja. Redaksi ini tiga beta. Subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdi
عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومدد